Tugu Sinukarto. Sopo kang Tugu kok semene iki lho. tegese pindha tugu kang disembah-sembah. Ati banu cak kamu dengan. Apa iki ra mudeng? Bocah semene jenengan iki lho Kang Mbok. Tiwanuke aku Chandrawati. Chandrawati. Chandrasari. Chandrasari. Chandrawulan. Chandrawulan. Ndur sampean sapa? Robo Semi. Senopati Senopati. Robo Semi. Robo Semi. Sawise kowe mangerteni aranku kenapa kowe nyecenges marang aku wae Chandrasari. Ora nyecenges ning marang kebeneran. Ora usah dadak tak goleki adol wis tumuju ning papan kene manungsa marang aku tak rangket. Piye? Manut karoku. Tegese manut iki kepiye? Tegese manut wong Wala. manut tak rangket. Iki sapa ngendi? Iki sapa ngendi? Aku Senopati Penarukan. Kang Mbok. Senopati Penarukan. Tunggul Pati, Tunggul Yuda, Tunggul Sekti. Iki tetandingan karaku kapracondang. Lho, Penarukan kok duwe jago liring kuning. Biasane Senopati lanang yen to ngadepi padha Senopati lanang iki kalah kang semek. Lho, lambemu kang endah. Raja penting kok irut ya. Gawe kang yung-yung. Upama ngene iki apik-apik anak. Apik-apik Ora usah dadak perang adu atau sing balung uleting kulit. Nanging perange diganti. Perange diganti apa iki? Nganggo perang asmara. Perang asmara. Perang apa? Perang asmara. Asmara. Wala. Perang apa? Perang asmara. Perang asmara. Lah perang asmara. Lah kok lagi iki aku ndungu aku mangerteni perang asmara. Carane iki lho piye? Carane Lho malah wong Senopati kok bareng perlu bocah wadon sing bokonge semek, sing lambene mingis-mingis kok njur lali karo kewajibane. Apa ya kaya ngono kuwi? Ngene. Jeneng Senopati. siji ben ora bingung. Perang asmara iki carane. Carane piye? Nek nyaduk ora nganggo sikil, jotos ora nganggo tangan. Nek nyaduk karo jotos nganggo lambe. Ajur carane ngono. Ngono kuwi tak encep-encepi lambeku tak cokot-cokot yo mbok lirani jebule yo kudu nyokot. Pancen aku kayung-yung marang citramu wong ayu. Sambating busanamu kalamu wosum marang hujuaning pandamku. Pating glebyar. Pating mabur. Pindha taranggono silih Lah iki papat. sing dikarepe iki pripun? Kenapa sing cacat? Waduh, sing dikarepe piye? Cetane aku tresno karo kowe kabeh. Mula saka ku tinting ana rasaku supaya aku bisa lemebu ana ing wiwaraning nalamu wong ayu. Lan aku bisa ngatoni juanggamu pribadi kang. Apa kuwi aku ora pati kok piye lho kan? Iki tresnani pinting sing lembut sing bisa ngasari. Senopati bareng-bareng bocah wadon wis terpilih. Napa kowe rasasan padang ramping karo Ora beni rasa tresno babat
pateni Probosmi. Iki mus praragan. Ing napa mengkata? Probosmi kuwi sawijining caraka. Mula pomoing penaruhan duweni Senopati kaya Probosmi mimbui kekuatan penaruhan. Cedanipun Aja kok pateni. Leboke Pakunjaran. Leboke Pakunjaran. Iki trontong-trontong begayamu kasembeda. Apa sebabe nanti Probosmi tak penggak aja nanti kok pateni. Iki ben mesti pengen. Angka loro. Trenggono jumeneng Sultan ing Demak. Kuwi warne. Durung sah. Awit Patisara ana ngasane Ratu Semanggi. Saka kuyin pancen sira kepengin mbalekake kejan Majapahit dalane Patisara kudu mintangan. Jaranipun kados pundi? Colong. Sinten ingkang menang nyolong? Ya ora percaya nisnani kok. Ya, iki muridku. Kula sinten sampeyan kok dadian takon kene. Kula malah kok. Lho, malah kok rombongan iki lak konangan. Sinten iki? Candrawati Candrasari. Candrawulan. Ini Candra kok. Sing tak berwendah semilang ngene sembalik. Sinten sing saged bilang? Kabeh niki sing ilang. Ya saged kon kok. Kowe kudu suwang-suwang. Sing siji gawe pangobaran ing sising taman, Iji. sing siji gawe geger, Oh nggak mencit. engko sing jaga taman ben tumuju nang kowe. Sing kowe mlebu nang taman, colongan dadi ngaji. Oh ngaten kene Bapak saya makan itu Bapak. Apa gimana? Yang minum Kiai Karate. Ning yo ora kaya adat saben. Iki dina kok aku kapan banget kelawan Kiai Karate. Apa pancen Kiai Karate kuwi duweni rasa tresna kelawan aku? Apa tresnane wis mupus kelawan aku? Nanging rumangsaku yen aku kuwi tresna kelawan Kyai Karebet kuwi nganti tumus sakjroning ati. Senajan to iki dina aku wis diweruh sama sawijining piyai kakung. Ora ana liya ya mung Kang Mas Hadi. Nanging kene ngopo? Atiku rasaku mung tumuju kelawan katresnanku rana liya mung Kyai Karebet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulai kesuwen Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. menapa patut menawi pawangsulan anggen kula uluk salam. Boten kasugata esem ing angujibat. Malah kaporo kula disuguhi gelo. Menawi toh boten wonten renanipun penggalih kanggo Ratu Kalinyamat. Sak rawuhipun Karebet kepareng nyuwun pamit. Assalamualaikum. Mengko dhisik. Kanggo Ratu Kalinyamat. Lah wong mertamu durung dimanggakno kok ya wis arep bali. Lah apa kaya ngono kuwi jenenge mertamu nggone ngliyas kuwi. Ingkang kesangeten mestinipun kanggo Ratu Kalinyamat. Lah kok bisa? Kenging menapa sak rawuhipun Karebet kok disugata gelo.
ing pangangkat mbok menawi sak rawuh kula dipun sugata esem ingkang jiwat menapa lepatipun karebet kanggo Ratu Kalinyamat. Oh, dadi gelang atimu tumuju ana ing panti Jepara ora tak suguhi esem lan guyu. Sing bener sing luput kuwi dudu aku. Ning sing luput kuwi ya sliramu. Kenging menapa karebet ingkang lepat? Ayo mestine wae to. Mergo apa? Lah wong dikangeni wong kok ya ora ngerti. Aku ku gumun. Wis to. Pancen bener. Wong tresna kuwi ya tresnani bojone wong liya. Kuwi ibaratke numpak montor. Montore kuwi montor pedotan ya mestine wae anggo numpaki melang-melang. Tamoko, yen duwe motor resmi kuwi ya kepenak. Wong saiki sampean Kyai Karebet kuwi wis duweni bojo. Dadi aku ya kuwatir mengko yen sampean kuwi wis ora nduweni rasa tresna lan aku. Dados Kang Mbok Ratu Kalinyamat nyumelanaken babagan tresna kula dhateng panjenengan. Iya no, saiki yo siramu kuwi wis duweni garwa. Inggih. Ora ana liya mung diajeng Ratu Kambang. Leres. Aku lan diajeng Ratu Kambang kuwi lak yo isih enom diajeng Ratu Kambang. Lah wong aku kuwi yo wis tuwa. Lah diajeng Ratu Kambang menika isih enom, isih muda, tur ayu pacoryane. Mestine wae yo sapa wong kok lanang yen milih mesti milih sing luwih enom no timbang sing wis tuwa. Nanging tak kurang tresna. Babagan tresna menika boten umur ukuranipun. Sinaswa kula garwa diajeng Ratu Kambang ingkang yuswanipun menawi katimbang lan kanggo Ratu Kalinyamat saestu tasih muda lan diajeng Ratu Kambang. Ayo mesine wae lah wong aku ya wis tuwa rupaku ya wis. Nanging panjenengan kedah kemutan. Apa? Saderengipun kula mengku diajeng Ratu Kambang. Wanita ingkang saged tatoni atinipun karebet boten sanes kanggo Ratu Kalinyamat. Ah iya. Manah yen ketamen kuya. Yen sampean koyo koyo ning pengaripan. Ning yen kowe yen ana penggurian mesti sampean ora tresna lan aku. Tembang wong ayu. Lancen Sing mbok tresnani ora ana liya ya mung aku ya Karep. susah lamun den lekno darmane daksu Suwi banget anggur ngantung-ngantung sliramu temeka ana ing panti Jepara. senadyan amung sedelo nambani kangene ati kaling-kaling ana
kula anjih kelangan lan kanggo Ratu Kali. Ora mung sliramu kaya Karet. Semono uga. Aku yo tresna banget lan sliramu. Senajan tak Nyabrangose saking lebetipun bagus. Kyai Karet. Marep sakjroning ati. Saestu Pancen bener. Mergo kapangku kelawan sliramu ora bisa tak pendem meneh. Nadyan kobar jiwa. Supaya Kyai Karet kuwi Sinosto karepet sampun garwa diajeng Ratu Kambang pinuju kula careng asmara ingkang tansah kumantil ingkang dadosaken lam-lamanipun menika tansah kanggo Ratu Kaliyan. Saestu yen kaya ngono rasa dadak. Iki dina garwaku sultan dadi lagi wae nek kuwaji. dawuh kalarsan. Kula kepengin panjenengan madosi kanggo Kaya ngono, yen kaya ngono rasa kesuwen aja ya Karet. kula diraken kanggo Ratu Kaliyan. Pun kula kapang. Kepengin barang kanggo Ratu Kaliyan. Aku turun marah. Tante. Nyuwun pandur. Kyai. Garwaku Kyai. Aduh iki piye Kyai? Iki piye? Sesingitan, sesingitan piye? Sesingitan piye ojo ngene. Kok sesingitan kok malah ning bokok apa kurang? Menika mbebayani menawi dipun mangertos langkah majulan ati. Ngene Kyai. Yen metu koring aku, garwaku kuwi lagi wae Inggih lajeng. saiki kok metu koring kuwi. Lawang Wonten kuwi. butulan ningking. Yo. Alhamdulillah. Bapak. Assalamualaikum. Kyai Karet. Aku tinggal. Bisa sawetah wis. Wis Assalamualaikum. Ora untung nama sunan aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya mengas. Astani. Keluarga.
Kanjeng Ratu kali nyamat. Kuluk salam bola-balik kok ora diwangsuli. Arep mlebu korne dadak kok kancing. Iki mau sampean lagi ngopo? Panas, sumuk. Panas ya aja dikancing ben adem. Kang Mas menawi mboten kula kancing. Kula niki gregeten. Digeten Lawang kepala. menika kula kancing. Awit sampun panjenengan menika netepi kewajiban. Kula niki mangkel kaliyan kucing, Kang. Wong biasane anggere aku netepi kewajiban lawangi ora kancing. Lah niki mau kucing niku kurang ajar, Kang Mas. Kucing. Nggih. Ngajari perkara apa Lah Kanjeng? selawang kula tutup mboten nek kucing mlebet kados pundi. Namung kula niki teng dalem kiambakan lho, Kang Mas. Mila korek menika kula kancing, kula tutup supados kula menika wonten ing pepukuran mboten diriduni kalih kucing. Ora ngono Kanjeng Ratu. Pripun? Yen kaesanmu piye? Pesa pripun? Iku lipenan iku. Nek napa mripate kula? Jembet kabeh ngene iki ngopo? Jenengan niku ndak nggih no. Lah kasunyatan coba ngeluwo. Senengane. Biasane nak paesan yo ora kaya ngono lho. Ngapunten niki kula gugung. Lah panjenengan uluk salam kemawon kok. Nak yo diwangsuli sik salame ben Lah, aku kula maksuli salam menika. bola bali. Kula maksuli uluk salam kula nembe kemawon lipenan. Ajeng kula terus kecoret ngeten iki nggih ngapunten anggone kula dandan menika boten saged besos Kang Mire Mas. nyamping yo ngene iki ngopo coba? Wah, Anggone mire nyamping iki lho jarene. Biasane kaya ora ngene iki lho. apa Kang Mas? Kok teles Kanjeng Ratu? Kapane sing telas? Iki lho. Pripun? Gandane kok Gandane napa? rada amis-amis ya Kanjeng Ratu. Nek aku samis Kaya ora banyu lho. apa? Rasane ya rada pliket. Iku banyu kok apa? Ya aku ki ngerti, tahu ngerti. Apa niki jenenge? Jenenge aku lali. Hah? Jenenge lali. Jenenge lali. Ini aku tahu ngerti. Ampune. Pripun? Ampune Jan. Duh, Ki mau apa coba? Terus kepes ngono kuwi. iki. Ngeten lho Kang Mas. Kula wau lak nembe kemawon damelke susu kagem panjenengan wonten ing pepungkuran. Susu kemaremanku. Nggih, benda-benda panjenengan menika netepi kewajiban kondur wonten ing pidaleman nak mesti damelke susu. Ya wis biasane abadi ngono. Nah niki kurang ajar. Kula Kurang sebut ajar remen. sapa? Lawang menika kula tutup. Lah bapak saben dina teh wonten kucing mlebu metu wonten ing dalaman mriki. Lah niki tumadaan kula lagi kemawon mudhek susu. Lah kula numpe mudhek susu lho kok malah wonten kucing susu dipacal nelesi niki. Dadi niki lho ambune ora enak, amis, pliket, menika susu. Dadi teles kilo susu tok. Nggih. Tak kira Panjenengane susu. nggih. Ora ngono. Napa? Kucing sing mancar susu, mengko susu kelangenanku. Nggih. Kuwi iki biasane kucing sing ndasiren. Kucing ndase ireng. Oh, kucing ndasiren nakal apa lho Kanjeng Ratu? Nggih, Kang Mas. Niki wau kucinge ndase ireng kok, Kang Mas. Sing mancal susu kula nggih. Boten namung susu lah wong jare teh kula niki nggih dieki. Ya, kok ora- Nggih, kalian Lho kucing kok ya ngerti nggone ya Kanjeng Ratu. Nggih, niki nggon vitamin lho, Kang. Lho napa kok panjenengan kok tegesipun vitamin susu menika. Lah nggih to. Susu kaya biyen Napa? jengwale. Jenengan niku lho, kok sajane monggo-monggo pinanapun, mboten usah dipun tenggalih bak susu. Mengkene panjenengan menika kepengin ngombe susu. Mboten usah kuwatir. Niki lho susune kula mawon. Alah susu wis dalu Pak.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kangen yo kangen ning rasa koyo ngono ora aku kok sok koyo ngono. Pangapunten. Toyo-toyo kapan kula panjenengan Kang Mas. Saiki kira-kira Tunggu kula dherekaken Kang Mas. rumong semarem sakjroning atiku. Ning panti Jepara karuan dadku sing tak tresnani, Kyai Karepet. Kok teko ning panti Jepara kok ora kabar-kabar dhisik kok Kyai Karepet. Kyai Karepet. Bet. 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 Paring dawuh Kang Mas. Paring dawuh ini. Sakmenawa kula ngaturaken sembah kunjuk Kang Mas. Ya tak tampa muga wae gawe bombonge atine wong tuwa. Ora ngono lho Kyai Karepet. Teko ning panti Jepara kok ora didherekno garwamu si Ratu Kambang. Pangapunten sakderengipun Kang Mas Sunan Hadirin. Awit menapa kula boten sesarengan lan diajeng Ratu Kambang. Awit kula ngelengaken saking kasutan Demak Bintoro wonten ing Panti Jepara. Satemah kula kepengin mangertosi kalijenganipun Kang Mas Sunan Hadirin saha Kang Ratu Kalinyamat. Kyai Karepet. Paring dawuh Kang Mas. Alhamdulillahirabbil alamin. Dene keluargana ing Panti Jepara sehat walafiat. Ora ana alangan beda apa-apa. Alhamdulillah mangayu bagya Kang Mas Sunan Hadirin. Sedaya keluarga wonten ing Panti Jepara mugi tansah pinayungan saking sedalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kula meri sanget Kanjeng Ratu Kalinyamat. Cikados pundi Kang Mas? Kok ora tanggap Casmita to? Napa Cik? Ana tamu aku kok nggur-ngguran. Lah pripun? Ya kudune ana sugu-suguhan apa to apa. sampun. Menapa boten repotaken Kang Mas Sunan Hadirin saha Kang Ratu Kanggo sing kaya ngono ta ya Kyai Karepet. Wis kewajibane ana tamu iki disuguhi. ngaten matur nuwun. Kyai Karepet. Kanggo Pancen bener kok Kyai Karepet. Wis suwe sliramu ra nate cedhak ana ing Panti Jepara. Nganti aku lan kareng masmu kapan banget lan sliramu lho Kyai Karepet. Kyai Karepet saiki kok katone kok bagus tak jine Kang Mas. Walah, bagus aja. Ora ana sing nandingi lho. Anjir kok kula ngantos remot dae po enake Cik Kang Mas. Apa sing enak? Tegese dae po sing gadahi garwane Kyai Ratu Kambang wis ini wae bagyo mulya lho Kang Mas. Ning Kyai Karepet. Kanggo Ratu Kalinyamat. Ora usah dadak ati. Mergo sliramu tumuju ning Panti Jepara kene, mestine wae aku wis nyuguhke kelanganmu lho Kyai Karepet. Sampun dipun cepaki kelangenanipun Karepet. Bener. Kanjeng Ratu Kalinyamat. Kados Lho, kowe kok ya ora lali kelanganane lho Kyai Karepet. lah kadang sing kula tresnani lho. Mergo damu kula kepun kertas. Lah yo kelangananmu ora liya lah yo jeruk ta iki. Leres. Kelanganane Kyai Karepet jeruk. Ah, jeruk keprok. Jeruk keprok Kanjeng Ratu. Pun kula suwi jeruk keprok lho Kyai Karepet. Jeruke sinten? Ah, jerukku ki Kyai Karepet. Jeruke Kanjeng Ratu Kalinyamat. Jeruk keprok. Ambo kak Kyai Tak Karepet. suguhke kelawan Kyai Karepet. Jeruk sing ndi? Kang Mas, Jeruk sing ana sing mburi kuwi lho kok malah sampean kuwi kok aneh. sinaosta kanggo Ratu Kalinyamat nyugoto Karepet jeruk keprok. Tamtu mboten kalebah kula sisihaken kagem ingkang gadah wonten sanes nggih panjenengan Kang Mas Sunan. Iya kok ngei Kyai Karepet. Kula ngengehi kula sisihaken Mbok ngei apa? kulitipun. Hah? Gojek. Mboten. Ana jeruk dinengana kulit ketok. Boten napa-napa. Kangge ampun-ampun. Kula pitados jeruk keprok wonten ing Panti Jepara menika raosipun
siang kados mekaten makremes remes wonten manisipun wonten kecutipun saya menawi dipun dahar ting-tingane menika tinganipun menawi dalu kandel-kandel tinganipun niku kandel-kandel karo bengi beda tingane. Lah umpama pacar lu piye? saya malih menawi jeruk keprokipun kanggo Ratu Kalinyamat didahar wektu pajar. Masya Allah, eco sanget Kang Mas. Sinasta pandulu menika dipun tutupi, boten badhe kleru jeruk keprokipun kanggo Ratu Kalinyamat. Lah apa ya kok aku bayangke? Aku bayangke. Jenenge gak bayangke. Bayangke jeruk keprok Kanggo Ratu Kalinyamat. Kang Mas Sunan Hadirin uga boten badhe kalengyan. Ing Demak Bintara menika katemben mangsa panen pelem. di Mbak Bintoro. Pelemipun para kaum tani. Sakmenika kula betakaken. Pelem ing Kasutan Demak Bintara menika gedhe-gedhe tur dawa-dawa. Duh ya iki karep siramu kuwi kok yo ngerti yen kelangenanku kuwi pelem saka ing Demak Bintara. Kula ugi kemutan. Yo pelem ana ing Kasultanan Demak Bintara kuwi peleme gedhe. Duwa. Duh bento lho ya iki karep. Bentenipun Bu. Ana ing Panti Jepara kene. Menawi teng Panti Jepara kanggo niku. Duh, ning Panti Jepara kene kuwi timun apa peleme niku pelem sing kuwecet. Wecut bungke Oke, sing diarani pelem keong. ingkang alet niku. Sing cilik, mlungker yen didara anak wecute nganti gaber-gaber. Dados menawi dipun banding lan ting pelem Kasutan Demak Bintara kados pundi? Wah, yo enak pelem ana ing Kasultanan Demak Bintara Menapa pelem saestu? kuwedi, manis yen dipangan. Alhamdulillah. Mangkelas tenan. Menawi kaum tani ing Kasutan Demak Bintara mestani pelem kala mau pelem golek. Ageng-ageng gedhe-gedhe. Ini kene kuwi peleme ora pelem golek. Lajeng pelem napa? Pelem keong. Pelem keong cilik didahar kecut bungki. Bungki pisan. Aduh, Menapa saestu Kang Mas Sunan Hadirin? Pancen bener kok kaya karebet. Aku lho gumun lho. Pelem ning Panti Jepara, pelemku wis cilik, bungki. Pelem kiyang. Ning tak syukuri kok. Tak syukuri ya Kaya karebet. mau dipun tampi kalih Syukur malah ikhlas. didawas Kanang Taala. alah, aja meneh kok kula. Lah lawang kawula teng mriki kuwi lho disuguhi Boten pelem suka. kaya niku ora doyan. Ora gelem lho ya karet bet. Memang ana sing seneng lho Kanjeng Ratu. Wonten Sinten? apa seka? Loh, pelem kiyang, Pelem kiyang. rasane kecut, Rasane kecut. ning Panti Jepara. Panti Jepara. Carane diwedhar langsung. Kersanipun Dirujak. dirujak. Jangan yo Ngaten kemawon Kang Mas. Ugi kanggo Ratu Kalinyamat. Menawi anggenipun kaum tani wonten ing Panti Jepara, santri-santri anggenipun keduk bumi, mliginipun tetaneman. Pelem menika kirang kono. Iya, ngene ae. Yen kowe tindak ning Panti Jepara, nggawa wiji pelem golek. Boten cekap kula mbeta wijinipun. Pelemipun badhe gruduk wonten ing Panti Jepara. Kanggo sapa? Kagem kanggo Ratu Kalinyamat. Kanggo kuwi. Lah pripun? Lah kan jenengan nek pelem padha gelem dak. Boten tangan. Kang Mas Sunan Hadirin. Karena mau gati kok. Royo-royo tindak ning Panti Jepara. Destunipun Kak Utus Romo Sultan Trenggono. Ingkang parikedah tuwi karujenganipun ora terus menanjung ing mapan wonten ing Panti Jepara. Babakan ora seneng. Leres. Iki sing kono ya Kanjeng Ratu Kalinyamat. Wong biasane sing kumpul ku ya Kanjeng Ratu Kalinyamat. Ya karet. Kanggo Ratu Kalinyamat. Yen siramu kepengin mangan tae cikal jenganing Kang Inggih. ora Ora terus menanjung. Inggih. Ya iku ning yen ana ing Panti Jepara kene kuwi ra terus nemen kok. Ayem krasa. Mergo saben dinane yen ana ing Panti Jepara kene kuwi kepengin opo wae. Kabeh yo kembar iki padha nyugata ingkang sekene. Matur nuwun kanggo Ratu Kalinyamat saha Kang Mas Sunan Hadirin. Awit pangrengkuh panjenengan lan ora terus
kalian dadi kalujenganipun piyambak-piyambak. Sawetawis pakabaran ingkang kula tampi sampun gamblang ugi cetha kepareng kula nyuwun pamit badhe wangsul pinanggih lan Rama Sultan Trenggono. Ibarat kok susu to. Ora katrem ning kene kok sewengi apa ora mandi. Karebet supados katrem ping Jepara sedinten kalih dinten. Ora apa-apa. Mboten menapa-menapa. Apa-apa. Menawi to sedinten kalih dinten mboten menapa-menapa. Apa-apa ya Karebet. Menapa saestu kanggo ratu kaliyan. Ya ora apa-apa ya Sri Ramu kuwi sing kapan lawan jenengku. Katrep kene ya ora apa-apa. Sedinten kalih dinten. Aku malah seneng kok. Enak kok pelem kok. Sampun Kang Mas Nandi ujig sawetawis. Selak dados pangantu-antunipun ingkang garwa Dyajeng Ratu Tambang, pakabaran Ki Rama Sultan Trenggono tamtu ugi kepengin mangertos. Pramila sawetawis kula nyuwun pamit. Kula nyuwun tambahi pangestu Kang Mas Nandi. Tak pamit yo. Alah, ada rupiah nih aku.